Iki monggo beksan tayub sareng-sareng rencang-rencang Jaya Rasa. Beksan tayub sinarengan Jaya Rasa campur sari. Makarya sinarengan cerah foto ugi ala kalin audio sekondang. Sindene Epani Ratnasari Bogelwati. Monggo Bu Susi. Segarane ayo bangun rumah tanggane Tak kudangi bocah ayu Pak Adi Sudino monggo nasu yen dituturi sibuk supaya slamet rahayu anak lanang lanang dhewe anak wedok wedok dhewe anak tak sayangi bisa pinter
ngetutke riyen. Nggih. Sampun to Pak Ade? Deleng. Nggih, karek sabar melih niki. Ayo Gil, lebokne Gil. Kelang-kelang dadi saksi moga sliramu bakal ikrani mimiku mati wong ngadus sing tak Matur sembah nuwun Pak Matur Ade. sembah nuwun nggih. Ini mungi oh. Terima kasih Bude. Mbah Putri Beksantayu Sinarengan Jaya Rasa Campur Sari Timun Singkarane ayo nganggun negara Ayo Mas, ijing miring ayo Mas, ijing miring, ijing miring, tampil bolong. Monggo Mas Tarto. Ijing, ayo Mas, ijing miring ayo Mas, ijing miring, sakila abot bulane, karo bojo abot sindene. Ayo Mas Bodem, udah tutut ae. lelo lelo arane pesona wala ala ayo dek ijing miring ala ayo dek ijing miring ijing miring ambil bolong ngadoke umum Parian Mbah sing becik tur mendidik parian Ana tekek ngandinge kardus MC-ne tuwek ambune prangmus ayo yo ijing miring ayo Mas ijing miring ulon lencer kuning dadi lelakon ijing miring ala ayo dek ijing miring aja lali lo jelali sawerane lo sendal kayu arane tek lek penyanyine ayu kaya ayo Mas ijing miring ayo Mas ijing miring Joko Tingkir mangan webu MC-ne kentir kaya Uti
Yo. Disekop-sekop, disekop-sekop, Sekop-sekop. sesak kudu mlebu, sesak kudu mlebu, sesak mlebu, sedeng. Dino minggu sing kowe ngajak neng tawanganku andiling sir sregene ana kene aku nunggu kowe SMS rambalan, yen tak telepon, malah obat teknik. Mangkel aku, mangkel kowe kenceng, irungmu mesti tak ciwal, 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 alah ciwal. lali janji alasane panget edan Dewi sapa wah Dewi Aduh. kadung dandan kowe ora teko Aduh. Penak to, Pak? Penak aku apa Eva? penak kowe Gede aku apa Eva? gede kowe Legit aku apa Eva? aku sesuk ngampet lho Emang umur segini lagi lucu-lucunya ya, Wak? iya Iya. ter sik gampang dihapusi Iya. Aku ayu ter kepenak ya. asem kowe Emang bisa? kowe Mas Nora maksir kecekan gasku Ayo Bunda masih ada? goyang koyo ngene. Masih ada, siap. Janjane kowe nongen gelagaku sajak nyuprik dikusu oh musik kowe wanita liya. Mbah Sogiman Atur sembah. keluarga besar Pak Sepekan Ibu Sumiye monggo Pak Ucok saking Ancol monggo Soalan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobang-mobang ngiteran konku kaleki ora krasa esuk awan
kesenian itu sami sing sayo sing rukun rek ori montore mapur yo ya mas mas ku dewe jalali lali lomas jalali lali lomas garwani sang tenan jaya ngitan kelingulan apa setyane kalakon sing sayo sing rukun rek ori montore mapur yo lakones kones nenes sucarane la piye yo mas la piye yo mas sampeyan hayo sambrana siji loro telu papat lima enam pitu ya kono ya makmu ya kono rek arek montore mapur ya lah ya mas ya mas ya mas harani pasana wala hayame kuning-kuning hayame yen angon nyanding sing sayo mas sing rukun nek ore montore mapur yo lah Rama Rek orek sampun ngatur matur sembah nuwun Pak. Pak Paidi. Ayo bawahi. Kali. Mas Tarto. Ibarat kembang kowe isih wangi, ibarat tepung kowe pancen legi, akeh tawon kang padha nyedaki, nyesep sarine kembang molake. Budal esuk mulie mati sore, rambute abang tato alise, kabandingno sing kandhani kontak ganti pacare ana selawe. Pokoke mantul-mantul nyawang bokong bodine kaya dandang tompakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan.
Matur nuwun.